Sang Patih Sigra Hanata Baris Nyawiji Kumala Dampyak-dampyak Kumregut Lampahing Tinarung Kaprawaton Agadik Kumalar Ngebai Suaraniku Muroho Batarupa Buddha lewat dia kumurung kumandang kirang-kirang cuka tandang-tandang cumangka gagah sumreja liru pernah wosa mampo siyoko doma karyo angkat karyane projo puri mampo harjo. Agung Budaya cilianku rambutku dicukur kucung katoku soko karo gajung klapiku warisane bapakung sarapanku sambel korek sego jagung kosokan watu kali jeblok ning gedung jaman dhisik durung usum sabun
Dolananku motor cilik saka Lebong. Disku lebus gondol pare. Rekasane saiki wis. Disku lebus gondol pare. Gegere ra uwe-uwe. Tanggal 15 Padang jiblat bulane bunder. Aku dikutang esok yang gede dadi dokter. Tanggal 15 Padang jiklang bulane buter. Bareng wes gede aku disuntik bu dokter. Apa cara kau dokter sawala. Oh,
sing tak tuku kowe tak jak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ne ono kene aku nunggu kowe ata SMS ra balesi iya tak telpon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk irungmu bakal tak jiwa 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 lali jajine tandane alesane mangkelake sapa wonge sing ra gelo kaduk dadan kowe ora teko jan-jane kowe tegati gelagatmu sajak nyupriani atiku sujono kowe kencan karo priyo liyo Yeah.
dunia.